Luwih dhisik genduk niken sing isih nom dhisik sampeyan tak aturi anu nduk ngaturke panuwun ingkang tanpa upama marang Bapa Purnama Sagutrah lan ugi temanten kekalih Mbak Nanda karo Mas Relo lantaran panjenengane awake dhewe bisa silaturahim mapan wonten ing Driyareja Nguntara Nadi kene nduk niken. Ayo. Nggih, ngaturaken sugeng dalu Bapak. Nggih, sugeng dalu nduk. Nggih, kagem Bapak Purnama. Nggih, leres nggih. Leres Pak Purnama. Kula niku nek ngapalne namine Pak Purnama niku kok kula ngeling-eling Purnama pedhot ngoten mawon. Wah, iya. Nggih to, Pak? Heeh, wis mari saiki pisan. Oh, ngaten. Nggih, sugeng dalu Pak Purnama, Bu Purnama kalian warga Driyareja. Driyareja Magetan. Nguntara Nadi, Oh, nggih. Nguntara Nadi Magetan. Nggih niki acarane pernikahan putrane Bapak Purnama. Nggih, Mbak Nanda karo Mas Relo sing menikah. Mbak Nanda dengan Mas Relo, semoga sakinah mawaddah warahmah. Semoga langgeng, cepat diberi momongan. Semoga berbahagia selalu. Amin ya rabbal alamin. Kagem Pak Purnama mugi-mugi sehat selamat wilujeng. Amin. Asma kinarya japa, Nduk. Asmanipun ingkang kagungan hajat menika Pak Purnama. Purnama ki tegese yen ngibarati rembulan kuwi penuh dengan sepenuh hati Bapak Purnama tresnani lan nglestarekake seni tradisi dan menghibur warga masyarakat Driyareja ngono kuwi. Nggih. Nggih. Selanjutnya Bu Kesi, yo, Mboke Genti. Ayo. Kula? Nggih no. Neng saderenge kula matur ndongaaken keluarga besar Pak Purnama. Aku mau berpantun dulu dong. Weh, isik ae. Ya panggah, pantune panggah lho Pak. Pantune piye Bu Kesi? Burung Nonton gelatik. wayang, hah? Utuh burung gelatik nih. Oh, genti Dok, genti. Alah. Rungokno ya? Nggih. Wirengno ya. Nonton wayang di Kota Magetan Cakep. yang aku sayang. Sik to Pak Cahyo. Piye. Nggih. Nonton wayang ning Nonton wayang Magetan. ning Magetan. Nonton wayang ning Magetan. Heeh. Hanya Pak Cahyo Kunta disayang yang menjadi idaman. Iya. Piye, Nduk? Bapakmu karo mbokmu ki terlalu romantis ngono lho, Nduk. Terlalu romantis sampai sing rondo-rondo karo sing apa jenenge jomblo-jomblo ki iri lho, Bu. Apa iya? Heeh. Lah mulane awakmu tak dongake muga-muga sok lek entuk jodoh, awakmu ya romantis kayak bapakmu karo mbokmu iki lho, Nduk. Ya amin. Romantis sih lek ning panggung ning omah yo tukaran ken. Lah, itu yang namanya bumbu, Pak. Bumbu ya, bumbu rumah tangga. Bumbu ya? rumah tangga. Iya. Lah kula ndek wingi ngertos jenengan tukaran kalih Bu Kensi teng ndur panggung Bu Kensi jenengan kengken apa to? Ting TikTok iku lho, Bu. Tak kon jupuk apa ngono lho bapakmu ki. Terus nesu-nesu. Tukaran pokoknya jenengan iku caksi lovers. Wah iya. Kayak rumusnya ngene Nduk, angger aku bar tukaran karo Bu Kesi, bar kuwi Bu Kesi mesti mengandung neh bar kuwi terusan. Lah iya. Loh, nyuwun sewu Pak Dalang. Dalam. Nah, niki sekalian napa nggih? Kula badhe istilahipun memberi motivasi kepada pemanten berdua. Mbak Nanda. Mbak Nanda, khususipun Mas Relo. Ya. Mas Relo, ngeten Mas. Gini Mas, kalau saya bilang bahasa Jawa ngoten jenengan anu nggih kertos nggih. Dadi ngeten niki. Sing kula alami tiang berumah tangga menika biasanipun keromantisannya itu hanya bertahan selama 5 tahun. Muga bar kuwi halah kadang-kadang ora gagas pasangane. Neng jenengan jangan rumusnya ada satu hal. Apa Biasane ngene lho, Nduk. Wong lanang iki biasane lek ning ngarepe wong wedok ngono iki gayane iki ora ngawaki. Lek salahane ora ngawaki, ya toh? Nggih. Ning wong wedok iku Mbak Nanda pinginnya selalu dimengerti. Orang mong Mbak Nanda tok, orang mong Bu Kesi tok. Tak kira ibu-ibu sedaya teng mriki nggih ngoten nggih, Bu. Wong wedok niku pinginnya dimengerti nggih napa mboten? Nah, Tapi ngoten niku. perempuan itu bukannya selalu ingin dimengerti, Bu. Ancene perempuan itu tidak boleh salah, Bu. Iya, Karena betul. laki-laki itu tempatnya salah. Nah. Jadi laki-laki itu harus apa? Menghargai gitu, Bu. Namanya laki-laki itu harus mengalah. Bener, makane Mas Relo, Pak orang Mas Cahyo Relo. mengalah.
Ora Mas Relo, ora Bapak Yoyo. Pokoknya jenengan ini bener ora bener, salah ora salah, kudu ngaku salah ning ngarepe wong wedok. Dah. Itulah laki-laki yang baik. Cocok Mbak Nanda? Lek iso ora ngakoni salah tok. Piye, Nek Nduk? iso wis gak kleru kudu ngekeki duit. Nggih ta, Bu? Betul. Itu lek hatinya berbunga-bunga. Ngene lho, Nduk. Ini aku nengahi ning kuwi nuwun sewu ora kok mbelani karo bapak-bapak niku mboten. Ning witing klapa sak lugune ngeten Bu Kesi. Jadi tumrape wong bebrayan itu tidak kita saling menyalahkan yang lain, namun kita sendiri harus merasa salah dan harap dimengerti apakah maknanya mencintai. Mencintai adalah ketika kita tidak menyakiti orang yang kita cintai dan juga siap ikhlas legowo menerima rasa sakit yang diberikan oleh orang yang kita cintai. Itulah mencintai. Tapi aku ya enggak. Yang namanya mencintai. Apa? Sing jenenge mencintai ku ya, Nduk. Tidak boleh saling menyakiti. Iya. Jenenge lek mencintai terus hanya untuk menyakiti untuk apa? Iya kan? Nggih. Cocok. Setuju, Nak? Setuju. Iya. Ngono lho, Pak. Wong aku disakiti bolak-balik ya, Pak. Alah. Ora. Ngene Nduk niken. Nalika wayangan ana Ngawi kepungkur lek aku wis janji bakal gaweke tembang karo sampean. Wujude iki Pangkur Putri Ndoho. Ndoho iki lak ya Kediri tegese sampean. Iki ana sandi asmane. Dadi tembang iki yen diwaca mudhun ngono kuwi tulisane Dimas Niken Salindri. Nah, ngono kuwi. Sampeyan wis sinau apa rong bab kuwi? Tembange Kula kuwi. sampun dikirimi ning nganu. Mboten lali niki swantene mboten nutut. Oh ngene. Iki pancen persembahan kagem panjenengan. Jadi tembang iki dibawani Pangkur. Iki cakepane sing gawe Pak Cahyo Kuntadi. Ning cengkoke sing ndamel ya kuwi Ibu Sukesi Rahayu. Iki dipersembahkan untuk dirimu. Engko nggen bawa ben Bu Kesi wae. Terus engko bacute iki kadung tresna jenengan bisa berdua. Oh, ngaten ya. nggih. Nggih, ngono. Nggih. Nduk, Ya Bu Kesi. Sama sing cendek-cendek ora apa-apa aku ya. Ya. Sik dhewe ora apa-apa ya. Wani nih kan? Oke, sip, yo. Timen budaya ngrembaka Di Mas nggih. masinang kling cahya nirna Ya, Bu Kesi, bantunan Bu. Nimas mestikaning jantung Ni terus Ken. kenyokang saking doho Sal salwiring reh nembang beksa wus kacakup Lin linambaran jiwa tama terakhir Dri. Triya sumarah mreng Gusti. Alhamdulillah. Nggih, sak Pangkur ki Nduk, openana ya Nduk tembang iki. nggih Pak Iki lek kon gawe tak rewangi poso 7 dina 7 bengi lho. matur sembah nuwun nggih Pak Iya no, tak rewangi 7 dina 7 bengi ora nyedak mbokmu belas aku. Alah gombal among sapa sing ngomong? apa ya kuat ora Ora nyedak nyedak nduk alah bapakmu lho Dek bengi.
ngene anake turu ngono iki dheweke gayane wira-wiri nang ngarepku lho. Jam 12 bengi kan. Ngopo, Pak? Terus wayahe lho. Ngelingke aku kok kan. Oh, ampun kleru wayahe tegese lak tengah wengi Bu Kesi tak aturi wudu bar kuwi salat tahajud ngono lho maksude iki. Oh, percaya mboten, Pak? Percaya mboten, Pak? Percaya. Alah percaya karepmu ora ya karepmu. Tak kira wae Endinge piye, Bu? Endinge piye, Bu? Endinge ya bapakmu ngerti-ngerti ngene lho. Gelandang mbakmu ngene mlebu ngene iki lho kan. Terus diapake, Bu? Alah bocah cilik rasane melok ngerti. Halo, sampean yo ngomong kok ya kan aku ingin tahu. Aja, sampean sik belum 17 tahun ke atas. Hari kita 17 ya, Bu. Oh iya. Ya bacute anu ya Nduk kadung tresno. Nggih. Nah, iki enteng lek iki ora dhuwur nadane. Dhisik ana Niken Salindri. Yo. Lamat was katon tejane yen mbok berangkatan sih? Pacane sarwa asri jeroba rebah
para penonton nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Mbak Niken Salindri, luar biasa. Saged istirahat rumiyin sedhela, Nduk. Nah, nggih. Sukesi ya ben istirahat. Iya. Nadyanto bocah wis viral neng gelaring wayang uga neng dangdutan campursari, neng nyatane nembang tradisi ya isih apik ya yuk. Mergo pancen ngibarate omah ki pondasine wis kuat dhisik. Mangkate iki Niken mbiyen ya saka wayang dhisik wong ramane iki ya dalang. Oh iya ngono ya, Mak. Ngono kuwi. Yo saiki men rada anget ngaturi rawuhe ya kuwi Cak Percil CS. Wah ya. Yo dikurmati nganggo serampat men Cak Percil menghibur warga masyarakat di Ndriyorjo. Ngono ya, Mak. Monggo Cak, yo serampat dados. Iya iya. Aku lara nang omahe Pak Purnomo ono seragam kowe iki. Yo. Mandek Mas. Mandek kok. Tok tuyat tok tok tung tok delong.
Wilujeng dalu Mak Cange. Wilujeng dalu Cak Percil. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Warga masyarakat mriki sampun ngantu-antu rawuh panjenengan lho. Alah saestu kula mlebet teng daleme Pak Purnomo. Nggih. Langsung ditokne pawon. Lewat mriki kula. Cetuk Yuti. Tukang masak karo Yuati. Yuati kalih Yuti. Awakmu kok apal? Apal mau mangan apa kuwi jenenge? Kulup apa? Kates. Kates. Buyuh pawait. Jane iki jane iki apa iki kulup apa obat aku. Lah awakmu ndipuk langsung ning pawone. Ndipuk sing wis dimasak. Lah nggih. Lah sing urung dimasak mbok ganyang yo. Cangkemmu yo pahit. Layak kok pahit le. Alhamdulillah. Nggih, nggih. Dangu mboten nate kepanggih. Niki asli wonten Magetan luar biasa penonton bludak niki. Nggih, pancen mekaten. Mertandani bilih piyai Magetan menika sanget anggenipun tresna dumateng budaya mliginipun wayang kulit. Tepuk tangan untuk penonton Magetan malam hari ini. Luar biasa. Sing nonton niku lho sampeyan kathahe kok gumunku wedok tok jane lanange iki lho ning ndi iki. Endi ta? Lek iki Lah lanange mosok mung sak cilik-cilik kene iki tok. Lah iki lho wedok tok sampeyan kathahe iki lho. Kowe lha ape ndelok apa yo? Kowe ngerti wayang apa ora? awakmu Delok kowe. Oh, berarti pengen roh. Oh, roh kula temrap kula. Wong sakmene akeh iki mung pengen roh gantenge Percil. Alah. Percil kok ganteng kok enek. Percaya ta sampean. Apa sampean iki ra tau ngilo apa piye iso ngarani awake. Ning omah sajake ra enek kaca pengilo. Lho lek sing delok wedok-wedok apa ya mung pengen roh ganteng ku to le. Percil ganteng nggih Bu nggih. Alah. Ya ora. Piye? Elek to. Lah yo lah ngono kok awakmu sombong jare pengen Wis kok ben sombong dhisik le iki teng daleme Bapak Purnomo. Nah, kowe hati-hati kudune ning kene. Timbang diworsoni pedhot. Lha nyapa? Iki duduk Pak polisi. Iki Pak Guru. Ora kowe. Lagi ngoten to niki ajate napa? Hajatipun Mahargya Putra Mbiwadosiwi, mantu Mas. Mantu nggih. Nggih kula dongane Mbak Nanda kalian Mas Rela. Mas Relo. Relo. Lah tulisannya kaya rela mosok mburine rela berkorban. Iki wong Jawa dadi Relo. Relo. Nah, bahasa Indonesia rela. Oh iya, Mas Relo kalian Mbak Nanda jadi keluarga sakinah mawaddah lan warahmah. Amin. Dadi ngono kuwi tak ta? ya ora ya oke ya. Ngono kuwi donga ya wis tau wong awakmu kok ndongakno apa mau? Sakinah mawaddah warahmah. Lah awakmu dhewe lho pegatan. Awakmu lho pindho. Ora mawas diri ngono jenenge ya. Lah nggih niki lho. Kuwi gagal mbok mau kene tak gacok cengelmu kowe. Iki wong aku ki ngomong ngene iki ben Mas Relo karo Mbak Nanda ora kaya aku. Lah terus? Lah ya aku ngomong ngene iki lho kok ngomong ngono kowe apa iso. Awakmu ya ndonga ngono kuwi. Ya mbiyen enggak aku. Lah aku mbiyen kecekel. Ngomongi mbok sing penak iku resepe rumah tangga sing apik iku piye? Lah kowe apa wis rabi? Lho, aku wis. Piro? Wis 10 tahun. Sasi. Oh, alah sik 10 wulan. Wis sik anyar tapi kan urung ngrasakne waleh kaya buke. Kowe urung ngrasakne kowe. Masa mak kesi iki ya waleh karo. Lah wis bener omongane make mau 5 tahun ke atas. Biuh nyawang jembek. Alah. Tenan jare sapa aku ya panggah sakinah panggah apa kowe 10 sasi sik anake. Aku duwe resep kok. Resepe apa? Resepe membangun rumah tangga, membangun rumah, iya to. Kuwi mesti nganggo watu, gragal, krikil. Yo ge ngecor lambemu iki apa piye kok iso. Wong iki manten lho kok nuwun sewu to Pak Cange. Wong manten mbok kei watu gragal ya lak iki bangun rumah apa piye kok. Lah yo iki membangun rumah tangga padha karo mbangun omah, Mas. Sing penting butuhke watu, gragal, krikil. Ya wis jajal omongan. Nah, nganten lorone iki rungokno Mas nganten. Mbak manten. Iya. Iki omongane Mbah Slentem iki. Iya. Mbah Slentem kapan? Nggih. Apa watu ki apa? Watu, gragal, krikil. Watu kudu nguat ngatur wektu. Dadi kuat ngatur wektune, wektu kanggo keluarga, kanggo tangga, kanggo anak bojo, kanggo tangga teparo, kanggo dulur-dulur, kanggo mergawe. Kudu rata harus balance. Iya balance. Watu. Balance. Ya.
Gragal. Saploke duwe mobil lagi ae lho, ngerti balance bareng saya. Iya. Lah guna sporing balap. Ya mergone sporing balance. Iya balance. Terus watu, terus watu gragal. Gragal. Kudune sing grapyak silaturahmi aja sampe gagal. Dadi grapyak karo tangga teparo, karo dulur-dulure ya karo wong tuane. Dadi grapyak silaturahmi jangan sampai gagal. Silaturahmi itu penting. Man ahabba ayu besatolahu fi rizkihi wa yung sa'alahu fi asarihi fal yasir rahimah. Ngerti ora pucet ngawak. Artekno Cil, ayo Cil. Artinya apa? Golonane Google enek lho. Lah. Dadi bahkan aku kleru senani Gus Miftah kok. Sapa sing pengen didawake umure dijembarno rezekine nyambungo seduluran sing apik karo sapa wae. Kowe iki lho ngono. Iya ya wah dikeploki. Tepuk tangan enggak apa-apa, tepuk tangan. Dikeploki malah kaya doro. Lho ora nek ngono lho. Kowe ngomongnya ning ngarepku lho Mak Cak. Lah piye? Lah aku lho Gus Miftah tak eloni, Gus Sidam tak eloni. Terus Gus Kautsar. Terus Gus Samsudin. Iki kon tangga kuwi nyapa mbok. Lah fotone enek ning Facebook oke lho. Tanggaku. Kuwi tanggaku. Iki kabeh iki aku melok, aku paham ngono ki mangsamu. Dadi ngene iki mau paham. Krikil, gragal, watu, gragal, sing nguri krikil. Krikil iki tegese Krikil aja sampai keri ningkatke skill. Dadi kepinteran dan skill itu wajib tingkatkan dari tahun menahun, dari hari ke hari. Kudu munggah Sebab apa? Membangun rumah tangga. Wong lanang kuwi dadi gentenge, atape, nak wong wedok sebagai sokone. Sak pinter-pintere wong lanang ora ana saka, kuwi ambruk panggahe. Oh, berarti saka ki penting ya? Wong lanang kuwi dadi atap, wong wedok saka. Berarti anak putu karo lan liyane kuwi dadi dindinge. Oh, berarti menjadi satu Menjadi yang satu dinamakan rumah tangga. Yang kula mboten ngoten Mak Cange. Pripun? Jenengan sing luwih pengalaman. Aku sing pengalaman, aku sing tahu gagal. Nggih niki pindho. Tak bacok cengelmu lho wis meneng pindah. Lah ya kan pengalaman to. Iki aku ngomongi Mas Relo sama Mbak Nanda. Kita omongi wis iki tenan iki sing tau tak lakoni ya wis pokoke. Aja patek gugu, Mbak. Iki omongane dagelan yang golek duit. Gak omong aku. Lho ya omong-omong. Nek nyatung golek duit mbok omong ning kene iki aku ning kene silaturahmi. Silaturahmi tenan. Oh, golek duit. Wong nek mencel-mencel rumah sakit. Nek silaturahmi tok engko duwite tak gawa aku bosok kowe. Lho iki selunas saulan kepungkur iki bosok rene mulai gawe apa karo aku. Lah urusanku piye? Halah, engko tak dongakne. Dadi masa donga tok. Donga iki penting. Duit iki keri. Adimu lho Kang wis mbok utang pengen 6 lho iki. Wis to gampang-gampang. Mas Relo sama Mbak Nanda. Iki carane mung gampang, Mak Cange. Jadi kudu saling mengerti. Rungokno omong aku. Mengerti. Lah aku ngomong ngene iki, cah wedok, cah cilik nangis. Sedih saking trenyuhe karo omonganmu. Njaluk jajan ra ditukokne mboke. Njaluk jajan. Mas aku nak wis ngerti omonganmu. Ora ning ngono. Compone umpamane enek gerah ngelune Mas Relo, Mbak Nanda, kuwi kudu ngerti. Carane piye? Carane umpama nenek sing lanangi panas utawa piye ge apene wong lanang capek, kesel, panas, apene budal nyambut gawe cukup ning ngarep lawang. Resepe piye? Utawa ning ngarep TV dilus-elus sirahe. Ya ampun, Mas Relo, bojoku sing paling gandeng dhewe ndang sehat ya, Mas. Sesuk lak sehat engko tak paringi ngono ki wis. Wong lanang wis seger waras budal cut nyambut gawe. Mulih teko nyambut gawe sing lanang senengane apa sih? Umpama kaya aku seneng mancing. Seneng mancing, teko omah dek dikai palesan sitok, dikai sangoni 2 juta kon budal sensasi. 2 juta. Akeh men sangone kuwi. Wis wong lanang sigrak tenan. Tapi leres. Hobine oleh terus. Oh, jadi seger terus. Umpamane sing lanang senengane ngopi, Mas budal ngopi mulih-mulih jam 4 isu. Wis los. Sangune piye? Sangoni, wong lanang disangoni, wong wedok sing nyekel dhuwit. Umpamane kuwi wong lanang gerah ngelune, ning lak wong wedok kuwi beda. Padha dilus-lus ngarep TV dipangku karo dicium cup ngono mari. Alah malah ditapuk lambemu wong wedok. Wong wedok ora usah ngono, cukup ora usah ditapuk, ora usah dilus-elus. Dikon adus. Lah enek greges-gregese dikon adus dijak ning Magetan ning kota, tukokno gelang karo kalung beres. Piye? Teh kokno ibu-ibu. Napa leres, Bu? Wong wedok kuwi seneng genang karo kalung.
Oh iya bener. Kowe lek kaya ngono kuwi wong lanang terus-terus nukokne apa-apa wong wedok gampang stroke tak omong. Lah kok iso gampang stroke? Lah iya kene iki aku nyambut gawe. Kowe iki buruhe wong wedok. Nuwun sewu Mak Cange. Pripun? Jenengan ngeten iki mriki napa? Ngeten iki acara ngeten iki napa jenengan mriki? Nyambut damel. Silaturahmi nyambut damel. Nyambut damel. Nggih. Artine damel sinten? Ya bojo karo anak. Betul. Suatu contoh buruhe wong wedok kaya ngene. Masa buruhe wong wedok kepala rumah tangga. Awakmu ada ta kon di omahmu? Ku Rembang. Rembang. Rene nyapa? Rene Silaturahmi karo golek duit. golek dhuwit. Dhuwit mbok kene sapa? Kayak nang bojoku. Ikilah namanya buruhe wong wedok kaya kowe kuwi. Lho ngendi papan ya wajibe ngono kuwi ya nafkah lahir batin aja. Nafkah lahir, nafkah batin harus tercukupi sebagai kepala rumah tangga wong lanang. Wong wedok njaluk apa mbok tukokne? Tak turuti umpama ngene iki entuk dhuwit lho, ibarate umpama 10 juta langsung plek nyoh Dik, duitku kayaku bengi iki plek. Alah kecapean geplek bongko kowe akhire wis to. Lah awakmu ning kene iki ngapa? Golek dhuwit. Lek dhuwit Umpamane gedine 10 tak kene bojoku 10 juta. 100.000. Lah sing 9 juta 900. Dana kenakalan, kamu gak tahu ya? Iki garai wong lanang umur panjang sing duwe ngenekan ngene iki. Ngono umur panjang apa ngono iku termasuk wong lanang sing LCT. LCT apa? Lecet. Wong lanang 9 juta 900 mbok gawa dana kenakalan. Terus entuk LC piro? Ngawur e, aku adoh karo ngono kuwi mangsamu le baben kok kale. Ya aku kok masaku. Kados kula ngeten iki ningali nduk niken. Nggih. Terus Umi. ngene iki. Aku saiki ndelok cah wedok iku ora teko wajah le. Saestu kula niki mboten saiki wajah. Kok ora kok wajah? Dadi tak Rata-rata omong. wajah lho sing dipirsani. Alah jomblo-jomblo saiki ndelok cah wedok, celak kowe ndelok teko apa? Delok teko wajah. Liyane wajah. Body. Apa neh? Rambut. Rambutnya piye? Hah, rambutnya yo golek sing lurus lempeng ngono kuwi to, Mas. Lah lurus apa? Nek lurus kuwi mestine yo gampang diatur. Ngono nek rambutnya keriting mie, sing ngombane keriting-keriting ngono kae, Ya. kuwi akale akeh. Terus Ngono nek sing keriting gandul, ngono kuwi lurus terus keriting gandul, kuwi biasane angel, Mas. Rada apa? ngomong-ngomong rada angel. Susah ditebak, tapi akale yo akeh. Lah kula mboten. Kula amit nuwun sewu, amit nuwun sewu. Pripun nek jenengan Kula saking pripun? niki lho, kencete niki. Niki kencet to jenenge. Pencet. Niki napa to niki? Kecet. Lho wong wedok kok kencete titenane Ora percaya. Pola kencete iki kok dekok, Bos. Nerincing. Nerincing. Dekok. Hah? Kuwi karo wong lanang wani. Kuwi. Kuwi tenang. Sing rada Rumusé ngene iki. sapa kuwi? Alah kuwi tak rumusku. Banyuwangi lho, Pak. Banyuwangi. Iya. Iki lak kencete iki bembeng. Bembeng. Lah, Aja iki lho. dirabi. Lah, nyampe. Kuwi tas babaran le. Iki tenang niki. Oh, oh, lagi iki bener tenang. iki. Wis manak bojone wong. Alah kok aku bojone wong aja dirabi. Lah, terus? Nek lak kenceten niku krowak banget. Lah, krowak wak rabinen. Kuwi malah lara kencing manis goblok. Coba rabi. Golek kencet sing rada bendol, Mas. Oh, bendel. Rada Bendel. Keneke bendel gedhi. Heeh, kuwi mari keseleo bocah kuwi. Enggak, tapi lah bendol tenang. Bendol iki diapa-apane gelem. Manut daringane mboten bocor. Upamane. Lho, umpamane kaya niki tak delok sik niki. Piye? Piye iki? Nerincing. Tegese artine apa? Bocor. Karo wong lanang Wani. gak wani bocah iki. Lu padarene karo wong lanang iku maneni terus daringane bocor. Ning jero ning mbayune aku seneni mbayune kula takonane goblok. Masa yo wedi kan? Berarti nak golek kuwi wong wedok sing kencete bendol. Ah. Lah rapio karo limbuk kae. Oh, iki bendol iki bunder seser iki malah. Bunder. Kuwi iki kulit dicat pekok kowe rumah saku. Lah, jare nyapa golek- kok labi karo koroan. Oh, Tapi angel. nuwun sewu kula saking Bathuk nggih ketinggal. Ngeten iki Iya. lho, ini lho. Ngene lho. Oh. Lah nduk Nitik saka bathuke. Nggih, niki daringane bocor apa mboten teko bathuke niki niki. Oh. Bocah lak bathuke ngene iki terus nek rambutnya dijok ning ngene iki. Nggih. Piye Iki kuwi? Gampang ra percaya karo wong lanang. Iya ora kan? Lho, aku iki apal. Nomor Ora. loro iki. Umi. Umi, iki ya padha. Iki ini rada enek anune, Bos. Apa iki jenenge rambutnya rada Rambutnya maju. tipis-tipis. Iki darengane bocor tapi sithik. Oh, sik Ning- mending iki ya. Sik. Mending iki tapi yo gampang ra percaya karo wong lanang. Beda karo iki. Iki ning kene enek munyere ngene lho, Mas. Ah. Lintang. Lintang. Iki lak ngene gampang gonta-ganti biasane. Biasane. Apa leres, Pak? Leres. Oh, salahi. Loh, Lu pacarmu wis pira, Duk? maksudnya biyen, zaman biyen saiki yo. Pacare telu, Pak, jare, Pak. Lah iya, biasane ngono kuwi yo mong seneng tok mari ngono ngalih, mencel rono ngalih ngono Oh, sak cinta monyet. Selanjutnya yang Winong sebelah Winong. Lah, iki ngomong iki sapa iki saya?
Lah iya aku tak Matane lho kok. Awak dhewe kowe cedak Gus-gus Kyai kok. Iya aduh. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Ya kaya ngene iki, Bos. Bathuke piye? Ya nek gak diapa-apane kok mesem terus bathuke rada jembar Rada padang. Ayu berarti. Iki apik, Bos, tapi daringane bocor niki. Lah kok iso? Iki karo wong lanang wani. Oh. Iki tenan. Iki keadaan kuwi, Bos. Iki sing iki. Lah iki. Birgita Iki lak guyu iki stres bocah iki. Lah piye guyu tok isine. Wis sumeh. Sumeh ya. Sumeh lak Birgita iki. Iki senengane kesehatan, Bos. Memikirkan masa depan. Bocah kaya ngene. Mulane rada ombo. Sampai mikirin masa depan dihapusi wong lanang ya meneng ae bocah kaya ngene iki. Niki daringane bocor Ini golek sing ngono kuwi aja. Sing nomor Selanjutnya, Mbak selanjutnya Dian. lah niki resike putih kaya ngeten iki. Terus bathuke ini rada nuwun sewu, rambutnya rada diklewer-klewer Klewer ki wonten. Niki wonten sombonge ning di segi kecantikan atau body. Oh. Dadi lek pone enek wong lemu bareng sik cilik aku. Ngono sosok ngene iki. Ngono kuwi. Iki Oh, iki. oh, oh. Ya ora. Ngono kuwi mesti duwe rasa ngono kuwi. Terus iki anu sing iki ya Bos ya. Lho sing kene sik. Bukesi yo diliwati nyapa? Sing adil, sing rata. Ini. Ayo, wani ra. Mula aku anu nesu ora we. Ora, ayo, ora masalah. Tenan. Lah pancene wong tamu iki sing kene ae lho. Mesti apik. We, sampe nesu ora? ora masalah, ora masalah. Lek pancen nggih rabi ora apik kok tak ijolne ngono lho. Ijolne apa lho padane? Tebok tenan. Iki lho kostume diijol-ijolke ben ora malehi. Ayo, wani pernah kono. Mbok sing kene sel lho, Bos. Ora iso, diurutke no sing adil no. Nah, Bukes iki wonge bijaksana. Eleh. Mergo enek Pak Yoyo Lah iya Mas selalu bijaksana dadi dalam apa? dalam keuangan. Iki lek duwe sing lanang mesti sing lanang gampang ngalah. Apa ya? Ngalah, akhirnya lara ditukokne apa-apa sing lanang panas awake. Napa nggih to, Pak? Napa nggih? Ya bener ah. Bener. Awakmu kok ya? Banyuwangi le Purwa tegese apa Purwa? Wiwitan. Paham ora? Bukesi wonge meneng. Ndek-ndek ngene iki le. Terus Nyapa wi? Tengengen memikirkan masa depan memikirkan masa depan, mikirne yoga-yoga, mikirne iki lho. Para seniman-seniman yang dibawa ini piye carane sejahtera. Lagi ngoten to, Mas. Iya. Kari siji ke? Mbok ora usah lah pojok dhewe masuk dengan. Ya diratani to, diratani kabeh. Menika nggih pokoke sing penting wonten nasi, wonten anu pun mendel lah niki. Oh, neriman. Heeh. Dadi ning ngarep enek jajan wis mung meneng. Ya ora bocor, ya ora piye. Sing penting enek panganan meneng lah kae sing ngono. Ana neh sitok, Mas. Sapa? Sok iki sing pucuke bathuk kene enek wajike ngono kuwi lho. Pucuke bathuk enek wajik ngene. Lah kuwi kowe wani karo wong lanang kaya ngono. Kuwi wani karo wong lanang. Ha. Masalah bojone dhewe lho, Pak. Apa iya? Ya, engko ya. Mbak Deno, niki lho kowe wani karo wonge turune mobil. Nuwun sewu kula tak ngampil sidene mawon. Boleh, sik. Sing pundi? Tapi Winong loro apa sisi? Lho, Loro ya. lah kok Lho iso jenengan piyayi loro ya. Lah, ya sampean niku piye to Lah piye? piye? Lah gelem apa ora? Awakmu milih sing Lah ndi? sembarang lek sampean meksa ya ora apa-apa lah. Sing meksa iki Kok sapa? semeksa kuwi? Ono tawani. Winong Nawangse bersama Mbak Birgita Ayu. Ya, niki Tak lho. tang tak dang support sik. Oke, yuk. Asik. Niki saking Tulungagung, naminipun Winong Nawangse. Sebelahipun menika Mbak Birgita Ayu saking Kota Tahu, Kediri. Oh, Kediri. Menika Tulungagung. Tulungagung pinten, Dak?
Campur darat. Campur darat. Nggih. Tasik senggel tambah sampun gedabel non saya. Napa? Senggel Sampun napa? napa? Berarti wis duwe pasangan napa sing senggel ngoten lho. Kula pengen ngertos mawon lak Kula kriteria laki-laki yang seperti apa pengen tahu. Mau wonten sing mriko wonten tanglet, "Weh, Mbak niku lho nomor sekawan niku lho kriteriane sing pripun?" Kira-kira kaya Kaya sapa? apa kaya sapa? anu nek aku tuh yang penting Omongane wis kaya ngene iki lho, Pak. Biasane bahasa Indonesia ngene iki mesti kriteriane Iya. high class. Kriteriane sing piye jajal pikir aku. aku tuh sukanya pokoknya dia yang setia. Oh setia. Oh iya. Setia tok. Setia tok ya. Setia dan bertanggung jawab lah. Oh siap. Bertanggung Iki- jawab. Iki bocah ngene iki cepet golekane lah kaya ngene iki. Nduk, Nah, nduk iya. Brigren. Dalam Lu kok berbrand kuwi lho. bir Sama sini. kita. Kita. Bir kita. Bir kita iso pil kita ini jadi Ngawur, iso sono pil ngawur. kita ini. Aku ngomong bir bir kita. kita. Kriteria laki-laki yang seperti apa, Adik? Brewok. Durung-durung kok medeni ini to, Pak? Ya iya. Terus Masa brewok. Brewok terus. terus apa nih? Terus Brewok tinggi, Tinggi. terus putih, sugih, terus setia, terus duwe apa jenenge tanah akeh, terus Anu, Dok, sugih wis, mobil ora akeh. sambok terus nih wis mati ya Dek. Terus nih. ya aja ngono to, Pak, karo wong wedok. Ya angel era kok. Tuntutane lho. Ayem-ayem ngono lho. Tuntutane angel kok. Ya jenenge pilihan orang. Pilihan no ya ora apa-apa. Beda-beda. Ya muga-muga ketemu ya, Nduk. Amin. Tapi kita rada suwe. Iya. Iya Lah nek kaya ngono kuwi sugih. Iki Kediri. Kediri. Tahu. Apa? Tahu. Tahu po. Tahu takwa. heeh. Lho tahune takwa. Tahune takwa dah neo wonge. Ya, Masalah. lek iki tulung aku nggone jaranan. Jaranan. Gitu, Nduk. Ya, Tulung aku apa betul. Nduk? Tulung aku tuh. Tolong aku campur darat. Oh, campur darat. Marmer. Oh, marmer, Sana banyak nggone marmer. ya. Nuwun sewu niki diaturi nembang napa niki? Monggo gandeng niki lak Kediri karo Tulungagung lak Nggih. nggih jaranan to Pak. Tahu Nggih, kali nggih, jaran. nggih. Pripun? Mangke kajenge ngaturake ninggal katresnan ning kajengi bawa sik. Syukur lek bawane duet kalian jenengan. Walah yo los to kene. Sing penting sing gender iki wis. Nggih, sapa to pengendare? Salahu. Salahu. Iki pengendare Pak Minto ngawur Nggih. saya. Nggih, wis sampeyan yo roh ae to iki. Ngawur. Mana karo sampeyan iki? Coba ayo. Yo. Coba, nggih. Coba saya ayo. Niki bawane napa, Pak? Monggo nderekke Monggo, mawon. nderekke. Angkur ya oke. Bawa apa aja boleh. Nggih. Kencan karo Mas Lentem kuwi. Mas Lentem, Mas Nembang Lentem ya apik. saged. Apa? Selenem niku saged niku napa-napa. Bawa nembang. Iya, nek selenem niku swara wedok. Sakniki swara son-sonan sing pinter bas. Swara horeg. Pangkur kemawon, Pak. Siap. Nggih. Kaget aku, tak kira ki apa. Jarene Iki wayangan ora son-sonan. jarene bawa horeg. Nak bawa horeg kan Pangkur ya, Cuk. Iki wayangan. Lah terus mbok sok-sonan iki lho. ya ora apa-apa to. Lha apa ya kena ya ora iso kan. Lah lambemu ngomong dhewe bawa horeg. Umpamane Pak Purnomo desa nembe. Purnomo Audio, let's go. Apa? Tak iki mah kalau nek koclok kok malah melu-melu. Kuwi apa kuwi mau? Triple. Ayo. Ya pangkur, coba. Kangenku tanpa upama. Semono uga aku ya. Ora usah. Kowe kaya koprak jeruk malah. Koprak jeruk rembang. Mung sliramu. Tukang syuting medhot. Iya, iki nek fenomena apa nek iki? Wes timbane diantem wong wedok-wedok lho. Waduh, Mas. Kelas senani mak-mak. Duno. Lugu. Mak-mak menangan ra iso kalah lek kok jarak contoh. Nambi, muduno nambi. Malah nambi. Lah iya wong wedok-wedok. Masa pengen delok pengen nyalan bokong ae. Pak, kowe aja dipaido ras terkuat di dunia yo mak-mak. Mak-mak. Aku ampun karo mak-mak tenan aku. Mung sliramu kang
dadi talanging hati. Kuwapok ra kowe. Kuwapok ra kowe. Apa kowe diseneni mak? Bu mulai munggah golekno apa lho? Turu-turunan. Mas Uting, lek jenengan pengen selamat, nyutingmu nek kantor desa ngono lho. Pengen selamat kowe tenan. Dikeruyuk ibu-ibu bosok kowe. Aku lho dijak foto ning mburi wong tuwek loro. Lah kok iso wedakan glepung. Iso pupuran apa piye? Kuwi karepe yo pengen ayu. Pengen ayu tapi golek wedak sing murah. Nomor 4. Iya. Apa kuwi? Apa terus ini. Wedok tok, macam. Wedok. Cewek. Gulunjeng mulih. Aduh. Kok kudu ngono ya? Lah suwi ora digawe ngene. Ben ganti suara wedok kuwi. Nggih, di anu cara Ben anu gulunjenge panas. di tok dhisik. Enggak apa tuh belas lho gulunjenge. Nah, Oh wis berarti ngono nek wis. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. gulunjenge ya. Ngenteni to. Enteni tenan. Diapure slentem iki lah. Tidak usah tepuk tangan. Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Lah, Asik. kaya arep leleken ae. Iya ngaten iki. Ya. Kuwi wedok kuwi. Wedok asli. Wedok asli lah cak. Mak. Mbok kaya pikir aku ya kudu demok. Modus. Saben petuk winong sajake kok iso pengen demok gulu. Aku cah tulung agung mesti ngrembug nyapa ae. Masa ngono? Iya. Ayo cahayu aja. Tenang. Aku pulang sama Om ya. Nyapa mulang ambek om plong. Ya, Bang. Lah kok iso ngomong? Mas percaya Bang ganteng men. Lah kowe ngomong ngono ya ora? Enggak. Lah iki mau ngomong Mas percaya. Kowe ngomong apa ki, Mang? Enggak, aku kan cuma tanya, iki bawane bariki apa cakepane? Oh, alah Mas percaya kok gandeng dhewe pikirku ngono. Apa wong-wong yang ngomong elek lho. Terus. Mak lu ngomong elek. Turu bojoku turu. Paketan entek. Bocah iso resik merusuh. Ganti ombe kopi no keler. Cangkeming lho ana wong bawa kok sembok ganggu ae lho. Itu meneng lambemu. Iki cah wedok. Mumpung bojoku turu goblok. Semumpung bojomu turu aku yo ngengei. Lah, Lah kowe sintai terus piye? Sing kulite bluduk. Kamu mau tukar tambah ngono entuk ora Pak ya? Ora ada cai. Among ngeledo. Ye, suarane piye? Wis to meneng lambemu ki tak. Awakmu, gede awakmu. Ngene sih. Kadung ngono. Bocah buyang kuwi gendeng piye? Enggak, lah aku salting mbok liatin terus lho. Oh, lah gimana? Kamu kan sinden untuk dilihat, Bro. Tapi dhek kuwi wedi. Ya, Bang. Ulune jemborok ngelihat awakmu. Kamu kan seperti gendruan barongan. Nduk Winang, nang. Dalem. Upamane suatu saat karo Cak Percil dijak ning guyon maton gelem ora sampe. Nah, aku masuk kriteria enggak? Ya lah ya kamu takane ngarep dhewe. Gak apa-apa gelem kok. Engko dandane anu Nyapo kuwi melok-melok lu nyapo. Lah, aku seneng, semua dok delok. Biasanya nek guyon maton kan sindene dandane roro jonggrang kayak gitu-gitu mahkotane besar-besar Anu, gitu toh. beda iki, Nduk. Nah, aku Iki apa? sing sesoke tak kon masak anu pegawai Indomaret to, Masa ya beda-beda. Ben lah sak cakep-cakepmu lah. masa sinden. Wes meneng lambemu, mumpung iki sing apik iki lah. Nduk. Ora. Oh dadi didum sitokan iki. Ya. Heeh. Ngelingono Nono. rikala jaman kapungkur. Selamat datang di Indomaret. Bawa ya, bawa. Goblok. Ki lho wongmu ki lho. Ayo Zeyeng.
Kamu harus kuat Zeyeng. Semangatin aku, Mas. Jangan sampai kalah sama dia Zeyeng. Iya, Mas. Ben, sopo ngomong aku koyok gapuk. Kayak kamu. Mas Dari lah, Mas Dari. Ayo kembaranku kae lho. Iya. Mas Gap. Iki bojoku. Nggih. Terus. Persis ya. Kayak gapuk. Seliramu nate ngendika. Aku ngomong kepiye, Zeyeng? Tresna lahir terus sing batin. Pancen kaya mengkono wong. Iki lho diterusne nyanyine. Walah iya, aku lali lah aku angger ketemu pil kita aku yang ngono kuwi. Bacotne ya, Cak. Oke, Nggih. siap. Monggo Ayo, ninggal ayo. katresnan pisanan dangdut kedua dijaranke. Oh, ngaten nggih. Oke, saya ini. Monggo, yuk dados. Pimpinan Bombes. Padar gombes barang. Nggih. Mas aku diwangi maos mati layane akeh banget. Lah niki kathah saestu. Nggih. Napa? Sik, iki enek barang apa teko rene iki? Barang apa to? Ora sing kok kae lho, kok kono kae lho. Ya ampun, masalah. Wonten sinden warrior. Sinden warrior piye? Iki sinden luar biasa. Bocah iki lho. Tek kok tletong.
Sugeng dalu Mak Cangi. Nggih, sugeng dalu Mbak Yu. Injih nyuwun pangapunten niki Pripun? wau radi telat. Ngaten. Nggih. Lah napa tampi job rumiyin teng pundi ngoten Wau iki? dobel. Oh, dobel. Nggih. Saking pundi dobelipun? Baben. Loh, Dobel apa kuwi kok saking baben iki lho. Mas ning kono iki ya tanggapan. Ya tanggapan ngene iki. Ya campur sari mau. Berarti duduk campur. Campur telek. Ya campur Terus sari. ngono kuwi. ngapunten asmanipun sinten Mbak Yu? Injih, dipun tepangaken sowan kalian warga masyarakat pundi menika? Ayo Mbak. Ngriki menika Driyareja. Driyareja. Ya. Driyareja. Warga masyarakat Driyareja sedayanipun dipun tepangaken nami kula Nyiliti. Asik. Kok iso kaya ngono Kok jenenge kuwi? kok saru ngoten? Jenenge saru ngoten. Kok saru pripun? Lah niku kaya wae wong sing Jawa. mangucapke niku wau. Lah kok nyiliti? Kula niku panggilane Liti. Asli menehi bapak ibu niku Liti. Oh, lek berarti Bu Kesi niku Nyi Kesi. Nyi Kesi. Nggih. Mbak Lia niku Nyi Lia. Nyi Lia. Jenengan namine sinten? Liti. Celukane terusan? Nyiliti. Oh, iya. Lah nyiliti sinten? Nyiliti Pak Purnomo. Maksudnya kepanjangan Ndak boye. Lah iya Mas lho. iki. Ndak boye. Piye? Lah Pak Purnomo ora ngerti Pak Purnomo iki karo aku wis ngene to Mas. Lah kok bisa? Lho, dhisik sapa sering aku ditiliki ning kono kae? Nang ndi? Baben. Masa nilai ning Pak bapak guru kok. Aku lho Pak Purnomo iku pancene guru. Lah terus kok ning kono? Apa pensiunan guru to? Sering rono dhisik aku kan dhisik bakulan to. Bakal apa ta yu? Bakulan kroto. Pakan apa? Ya pakan manuk to. Manuke sapa, Dok? Manuke Pak Purnomo. Maksudnya niku manuk ocehan iku lho. Oh, nggih. Hewan nggih. Hewan. Daleme saking pundi panjenengan? Kula. Nggih. Kula niku sak nggen-nggen kok, mboten mesti. Mesti. Mboten sing sesuai kali KTP niku pundi ngoten lho. Wong KTP mawon mboten gadah lho kula Lho, niku. Lho kowe iki jane warga negara ndi kowe iki lho? Kutub Utara. Kok mesti sak cangkir sak bledose ngawur to. Kowe nek kene apa nyapa? Ya ning kene iki aku ya sapa sing nimbali aku rene? lah kok iso tekan kene iku Lah iya, ceritane Mbok. piye lho? Lah iki pancen nekat, Mas. Pokoke anggere nek rame-rame tak parani tak sindeni. Rame-rame. Tak parani tak sindeni. Rame-rame. Tak parani tak sindeni. Lah iki rame-rame kok malah dipendungi kowe. Wong kepaten lho, Mas. Oh, iya. Masa Nembang itu- ya? Iya Nembang kaya nembang. dunikan. Ya paling gak ya ndongakne sih. Oh iya dongane matene. Iya, iya. Anu dalam rangka ini kan tasyakuran nggih Mas Cange. Leres. Memperingati kemenangan Indonesia atas Timor Leste. Oh, Matenan kok iso bal-balan kuwi lho. Mas, Iki manten dudu bal-balan. Nanda Mas Reno. Mas Relo, Mbak Nanda, ditungakne muga-muga iso nglampahi beberan agung dadi Iya. keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin, amin, amin. Paling gak Mbak Nanda kalian Mas Relo iki nyontoh kaya aku, Mas. Duwe salon. Ah, aku ya salon podo, Salon Mas. apa? Salon pas. Iki Salon tok. Salon kecantikan. Ladies. Lah iki salon kecantikan. Iya, nggih. Mas Nanda, Mas Mas Relo karo Relo. Mbak Nanda kudu nyontoh aku. Kedahe nyontoh kula, Mas Cak. Nyontoh bab Kula napanipun? niku gadah resepe piye rumah tangga iki ben ayem tentrem, ben iso rukun, sakinah mawaddah warahmah. Dan Hemat. Hemat. Apa iso cermat. hemat ta? Lho piye to? Aku iki lho, ngerti apa ora? Bojoku iki tak blonjo 10.000, kuwi isih iso nabung 5.000 sedinane. Gawe lha pangeran. kowe mangan uyah kok kuwi terus dino kowe. Mangan uyah mesti. Mulai 5.000. Wah, lah aku ora ngerti resepe kok. Lah resepe piye? Resepe piye? Wong 10.000? hemat iki wong aku. Carane. Sedina 10.000, kuwi isih iso nabung 5.000. Carane. Malah isih Yo 5.000. isuk, Mas. Isuk. Tak kei dhuwit 1.500. Nggo apa? Tuku energen sereal. Gantinya sarapan pagi. Oh iya. Regane enek. 1.500. 1.500. Iklan enek ya kae sarapan bergizi minum energen sereal 1500. Lah terus nawan Awan rasa apa? Awan tak kei 2.000, Mas. Nggo tuku apa? Oki jelly drink. Penunda lapar. Penunda rasa lapar. Iklan enek. Oke jelly drink penunda lapar 3,5. Dadi piye iki weteng ben aman sih. Esok 1.500. Awan 2.000 3,5. Sik 1.500. 1.500 bengi mangan apa? 1.500 bengi tak tukokne Promak. Alhamdulillah wis tak praktekno sak wulan, Mas. Sugih.
Bojoku opname, Mas. Gak mangan belas. Lha aku ngateni bojomu kok piye? Nembang sik sithik. Sampeyan arep nembang apa? Lah jenengan anu badhe nyuwun apa? Lah kula niku tembang napa man saged lho. Lah apa meneh niki kepethuk kanca-kanca mangan karo iki. Madang. Lah ya madang lah mangan to. Dados jenengan klasik kreasi nggih saged sedaya. Klasik napa man gambir sawit tak pangan. Lah. Onang-onang? Onang-onang tak pangan. Elok. Bondet? Bondet tak pangan. Uler kambang? Uler kambang tak pangan. Uler keket. Kukur bawuk tak pangan. Cucur. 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 Napa? Cucur. Cucur napa kukur? Cucur bawuk niku. Gending patalon lho. Catetanku kukur ya, Mas. Kleru. Layak kower. Kleru, ndak boye. Ndak saya nyatete ya kuwi dar kuwi to, Mas. Dar gombes. Dar gombes yo. Iya. Oleh nyatet ya kleru kabeh. Nembang apa? Nembang apa? Pelok apa selendro? Ya pelok selendro ya. Ora kenek. Nak pelok nek slendro. Dikendangi Mas Tambul ya aku seneng. Tenang. Suwe Tambul gak iki petuk. kirek. Mas Timbul. Timbul. Yo wis senengane yo Tambul sinden kaya ngene iki. Nek ra ngene ya apa yo ngatasi. Umpamane ngendangi penak bapakne Mas Timbul. Yo tak paringi to, Mas. Mbok apane? Tak lewek. Asik. Iki. Ora kowe iki arep nembang apa? Apa nembang? Nembang. Nggih. Iki sing benten kalian sinden-sinden. Ya to, sih. harus spesial. Sik. Ya. Klasik iso. Apa meneh di pirsani Bu Kesi. Iya. Iki dhisik yo maruku, Mas. Aduh. Ya ora tak pamer-pamer. Masa marumu berarti awakmu. Lho piye to saingan dhisik. Karo Mas Yoyo itu. Mas Di iki karo dhisik karo aku. Sopo? Sapa? Mas Di. Mas Sama Yoyo. aku tadi iso Mas. Jadi ora. Lah ya Mas Cahyo Kuntadi aku nek nyeluk iki Mas Di. Panggilan Lah iya saya. sik dulure Karmidi to. Yo kami itu. Yo Sing sugih kae ya. Ayo nembang apa? Nembang apa? Nembang apa? Anu nyuwun anu Mas, gangsaran mon Mas. Gangsaran kok sembok sindeni wi lho. Gangsaran kok kena disindeni. Lah piye ngenyek aku to iki. Nek sinden biasa anu ra iso kene iki luar biasa lho. Iya. Ayo Mas Bul, gasan Mas. Turut to. Aus. Wis to. Iki ora perang to, Kan? Ayo Bul. Mas ya Mas, jelali esuk sore. Mas ya Mas, jelali esuk sore. Kowe iki lho nembang apa? Kowe iki lho nembang apa? Lah yo wis diiringi pas Lah nyapa ya Mas yo Mas tok ngono ki Gangsaran. tembang yo. lintune saged nggih anu rencang-rencang. Ya iso Oh, ya. jangan wae, Dipertanyakan Mas. lagi apa ae iki di Kebo giro saged Mas. Mas lah Bukone bonang Mbak. Turun. Ala yo roh kae. yang Dua iki. redar. Lah iki kebo kiro kok iso. Iya. Yo kene. Ya dijajal sik to ora ngerti kok iso. Kebo giro Mas. Ya wis. Turut ana ya. Tapi gak ngono kuwi ya. Ora ra liyane iki beda Mas beda. Beda. Bogiro. Turune. Iya roh. Lagi sindene apa ya? Oh. Iki ora pas mantenan ngono kae. Rungono sik to. Nek rapas ngono yo ora gelem muni lho Dek. Apa nek sindene ya iki? Awas. Mas ya Mas, jelali esuk sore. Mas ya Mas ya Mas, jelali esuk sore. Wah, apa nembang mojo lali sesuk sore tok. Lah Ora liyane kok. genti gandeng apa wae kok mesti panggah Mas Yumas tok. Cakep aku. Lah cakepane ngono tok lho Mas. Terwujud mulai. Ndak sih kok kaya ngono. Buanter ora ngerti aku lagi mulai ke rumah sakit. Kalau wingi diopnam 3 hari. Masalah gerah apa? Lah niki lho. Lah wis tuwek lho iso cangkrangen. Iso blendingan. Tuwek cangkrang. Lah aku kan anu telat to Mas. Telat apa? Telat apa? Jaman anu apa cilikanku kan dhisik aku ora di imunisasi.
Imunisasi kuwi. Iki lho, jenengan Asrin niki. Niku napa mriki? Mriki sik. Oke, jenengan monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saking Mbah No Kulit. Wah, nggih. Terus. Petung Rejo Muntara Nadi. Ngersakaken gending utawi lagu Pepeling Lestari. Kagem Bapak Purnomo Ki Cahya, Mbah Setu Sate Gule kalian Cak Percil CS. Siap. Kula sampun pikantuk kenang-kenangan Cak Percil saking Mbah No Kulit niki wau sonten wau. Wonten sandal yang terbuat dari kulit dan juga bandulan apa? Bandulan kunci kuwi. Niku intine tandha tresnane kangge kanca-kanca Madangkara. Luar biasa. Awakmu ya kok dikeki kacamata kok kulit. Kok kulit. Jarang. Liyane kuwi ra enek. Ya apa to? Wis matur nuwun ya wis to. Sing aku apik jalukno celana dalam. Apa ora sawu. Ketokno wedis. Ora malah kemeratak lagu aku. Malih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Cahya Kuntadi saking penggemar wayang kulit, Mbah Gunung, Mbah Trimo, Mbah Panji Anom, kalian Pak Guru, Suprayitno Pingkuk, ugi Pak Sun apa iki? Kerik apa iki? Sanes niku. Tuh. Mboten gondrong. Nggih, mboten. Karo Mas Saiful, nggih. Sugeng angayai pakeliran lagune nderek kalian Mbah No Kulit. Wassalam. Nggih. Gentos mriku. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking Mbah Setu Sate Gule, Dirjo, Gending, Sesideman, Pepeling, Bapak kagem Bapak Purnomo Ki Cahya Percil CS yang sangat cakep. Terima kasih. Apa enek tambahane kuwi? Aku lek cakep tak tambahi dhewe apa. Sugeng dalu Ki Cahya Kuntadi. Nyuwun gending sambung wanci dalu caping gunung. Nah. Saking kula Mas Sunardi asli Tanjung endi iki? Tinggal Jakarta. Oh asli Tanjung tinggal di Jakarta. Oh, Tanjung tinggal di Jakarta. Kono. Selendang biru Mbak Niken kagem Bu Noni Sumantri Bu Mantri Kang Suyat kalian temanten kekalih Pak Pur keluarga saking Karang Taruna Desa Priyorejo Saking ingkang kagungan hajat Pak Purnomo saha Mbak Nanda ngersakaken Mbak Niken nembang Pujaningsih wewayangan Lestari. Oh siap. Podang kuning dangdutan gubuk asmoro dangdutke Pak Sutar Simbatan. Wah nggih. Kanggo rika Mbak Niken. Nah nggih. Terus apa ki kalian Jogja Istimewa. Nggih, tak percil. Nggih. Damel Bunda Nanik Sumantri. Siap. Dan Kang Suyat. Pancen oye paguyupan Sorterop. Nah nggih. Siap. Nggih. Saking Sri Kardiati Guru Magetan. Nggih. Nyuwun yatra. Kok yatra ki lho. Kowe iki lho maca apa? kuwi undangan Sri Kardiati sapa? Lah, ngawur kok. rencange Bu Guru iki. Lah ora enek Guru SD iki. Nyak iki. Nah, wacan kabeh wis. sama maca ora Aja nangis lho. Yang terhormat nyiliti yang paling cantik. apa enek yang terhormat Niki wonten yatra 1 juta damel panjenengan nyuwun gending selendang biru matur nuwun. Ndi enek tulisane 1 juta Ndi lah duite ora nek tulisane. duite ndi Pengen kowe Ora pengen. Iki tulisane. Lah tulisane jerone ra enek kok Mas aku. Mboten usah didum kalian Mas Percil kalian Mas Lentem. Nggih. ndi duite Mosok nek tambah-tambah. Iki sik rencana kok. Wah, rencana to. Tesik mriku. Pak Dalang nyuwun Bunda Nani Sumantri kalian Kang Suyat diaturi minggah panggung sugeta nyanyi nembang. Oh siap. Sugeng dalu Ki Dalang nyuwun gending sarung jagung slendro lawak gaul diterusne si kucing saking kula Mas Sunardi Jakarta asli Tanjung Kecamatan Bendo. Mas Jukek saudara dari Ponorogo
Ponorogo. Diponegoro. Oh iya Ponorogo. Tulisannya Tulisannya Ponorogo. Ponorogo request lagu Cinta Tak Terpisahkan untuk mempelai berdua. Siap, semoga cintanya nggak mungkin terpisahkan. Sampun, Telas. sampun telas. Genduk niken salindri Siap. ya nduk. Cublak suweng. Dados. Berdiri dong. Yo. Ayo deh. Suka-suka suang, suang esek kelantan, aku kantung kebutel, tak boleh lale, sapa kudu tele ake sirpan tele kotak sirpan tele kotak. Suka-suka suang, suang esek kelantan, aku kantung kebutel, tak boleh lale, sapa kudu tele ake sirpan tele kotak sirpan tele kotak sirpan tele kotak. Wis Anak wedok Mbak anu Mas Nggih, Persel. menika. leres menika. Ngene iki lho karepku ki. Yen gak isih Nembang cuwi. yo kepenak. Hah. Wajahe yo ayu, cantik. di sawang iso. Ora kaya awakmu kuwi kok Jadi ini kan harus tak entuk anakku. Sopo? Anakmu sapa umur piro anakmu? Umur 2 wulan. Sampean ini perempuan apa laki-laki? Ah, Lanang Sini, wedok. sini ya. Ada apa? Kamu perempuan apa laki-laki? Yo padha edoke lho. Saya kan juga sama kamu. Berarti kamu bisa mana? Bisa. Oh, gitu. Apa ya wis Saya tau. ya mana ya ngendok. Tapi Saya ini kok enggak ada isinya. oh iki rane isine lho, Dok, iki gombal lho, Dok. gombal Masa piye to gombal? asli, Lah Mas. lah lah percaya lho iki lho. Ora. Gombal kok iki, Dok. Alah dekmu yo gombal. Gombal, Dok. Gombal. Nembang kaya nikan iki lho. Lah ya, aku mau krungu suaranya sampean ini jane suaranya sampean ini apik loh. Iya ta, Ora tahu senam lho, Ken. Termasuk kriterianya Madangkara suaranya itu. Senam apa? Warna suaranya itu loh. Iku lho, niken dhewe lho ngakoni. Masa yo Termasuk kriteria Masa dike. sinden kene. Masa ngono tok. Duduk sindene. Apa? Bagian demit-demitane Lah, mah. cocok kriteria. Iki lho, nikene ngakoni. Kowe iki demet ya seneng ae to kowe. Demet kene Sementing anyang ngono lho, Mas. pentingnya. Nyanyine sing bener. Lah, kan lek nyanyi sing bener itu apa emang ada senam itu, Dok? Senam apa vokal senam ngono gitu. Vokal. ada. Sampean kan aku sing belajar senam kan sampean kae. Termasuk aku Oh bareng. iya, aku sampean selindro. Ah, piye, piye. Dar, selindro dar. Dar. Lah, pengendir kok iso mbok uter Iki kaya tanggoku kok iki. Oh alah, dar gombe sih. Ya bener, ya kan ini. Ayanmu kumat kok piye kok bengak kok. Kita. Kene biasa kok nyapuk bengak-bengok. Lho nek ning ngono kuwi ya memang ya ngono kuwi. Kuwi latihan. Latihane ngono kuwi ning kan. Ning kan. He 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 he. Sampai kan, sampai kan. Penak lho bisa. Panjen itu bengok ngono to, Mas. Iya lho kaya gitu. Ini Pak. Kira bener. Sampai. Dua sampai dua. Tiga satu. Lah, nikan, ngolor. Panjen kudu bengok ngono Iki to. lho nikan lho penak. Mas aku. Wong loro ya. 3 2 1. Oh, ya layak. Layak kuwi suarane kan trending, masalah suarane penak kuwi. Lah kuwi wingi aku yang ngrungokne Bu Kesi ning kamar kok. Loh kok Bu Kesi yo bengak-bengok iki senam tibake kae. Sok, lho kabeh sindan ya senam. Ora percaya Sename kowe. yo ngono kuwi. Yo bengak-bengok nang Mas. Ya. 3 2 1. Nah, enak lah. Ya kowe ganti liti. 3 2 1. Nyakal. Kowe
goblok masalahe. Ya pedot-pedot nyapa. Lah iki lho penak. Iki lho cah loro iki lho iso pinter. Sing kaya biasane Lah diperhatikan nih. sing kaya nek kelas kae lho. Piye? Kaya nek kelas 6 awake. Iku pas aku mbok warai kae. Lah iya iki to, iki lho. Contone digatekne Penak nyiliti. to wong iki penak lho. Iki lho, Lon. 3 2 1. Lho, penake kaya ngene lho kok. Oh, ngawasi tanganmu dadi. Tangan tok iki lho. Ayo, 3 2 1. Lah kok mbok wasne Muni tok? ya. Jare kon ngawasi tanganmu. Iya muni. Sesuai Sesuai nada ini Sesuai loh, ini nada. nadanya Pilih ini loh. nada lho. Ayo 3 2 1 ya. Nah, penak iki lho. Lumayan. Lumayan kan. Masa ngono wis apik. Apik. Ya ora kan ya. Pertama ngono. Pertama kali yo Kuwi aku iso somben iso lungguh ning pojok kono Mas. Iso iso. Tenan. Oh iso. pegawai kota kowe. Tak daftar Mas. Iso. Ngerti aku Iki lho, iki lho catane lho. Iso. Ayo. Iki dikek ndang deng tak tuk. Ini tak tuk. Tak tuk. Tak tuk. Tak tuk. Ya. Kok iso ngono to? Aku nek mlaku ora iso Mas. Ora usah dangdut. Gak usah. Ya. Lagu sing enak no apa? Apa? Bojo loro. Bojo loro jajal. Bojo loro ya. Bojo loro. Bang, piye? Kita ke nadane. Kowe ki iso apa ora? Kowe iso nyanyi apa ora to? Kowe lha ora iso nyanyi kuwi ae. Lah, yo sembarang ya. Ya, wis. Sembarang wis, kowe sembarang. Lah, kowe sing nek kelas iki lho, biar. Ayo. Ini ya, ya 3 2 1 ya. Oke. Nah, koyo ngene, kayak kendang Mas. 3 2 1. Wi, Mas. Wi nek sinden-sinden iki piye iso? Iso. Percaya to. Kowe iki ora percaya lho. Masa iso? Kowe ngremehne madang karo. Iki lho sak kelas karo Niken. Kabeh sinan bareng. Cek sik. Ya. Sama no. 3 2 1. Ayo 3 2 1. Aja nek iki yoga iki lho iso. Yo kok iya iso? Ora percaya to. Masalahe seniman Masa to, Mas? kabeh. Nah, kulit Ora percaya. Jajal aku ora percaya to. Ayo 3, saya kok 3 2 1. Kita bergomes tok yo kancane kuwi kita. Kita kancane kae kita. Iki kecepet ae. Gomes kecepet. Ayo 3 2 1. Ora. Enake kaya ngene lho. Enake kaya Sinden wis. Wis. Kari kowe Yopo lho. wis. Ah. Dalange urung mbok Iso, jajal. iso. Iki kene iki ra ada sing Iso lagi tenan. Iso. Sing penting ngematne tangan kuwi wis iso Kowe lah khusus dalang kuwi iso pinter. Mas. Ayo. nyapol kok. Iki ditantang karo batang Ditantang lho. karo Niken lho. Lah yo. Ayo masa ra iso. Ayo 3 2 1. Ah. Piye?
Enggak aku lek diperintah kae lho, dicek kae lho, Keturunan dicek kae lho. buta. Awakmu kuwi lho masalah kowe nyapa ngecek dalang-dalang mesti iso. Dalang mesti iso. Yo 3 2 1 yo. Ya, ayo, iso. Rada cepet kan gak iso to. Kayak iki lho, cepet deh. Ayo, sini. 3 2 1. He. Kentang. Iya, benar. Ayo, 3 2 1. Lumayan. Tak. Ya oke. Jadi tinggi rendahnya tuh panjang pendeknya juga Artikulasinya itu juga sudah boleh. Berani. Enak. Vibranya juga sudah enak. Jadi tinggi rendah vibra. Tengok ini terakhir ini nggak enak ya ini. Ya gak enak. Nyapa? Lah kok malah ngomong-ngomong karo kancane. Lah aku dijak omong niken. Lah ya manut tanganmu kok iso. Lah aku dijak omong niken ya seneng niken iki lho. Itu kan menjuri itu namanya. Bengok kuwi sampe koyo padha bukesi bengi yo ngono kuwi bengok. Kalah. Kowe iki yo. Apa nembang apa, Dok? Lestari nggih. Oh, lestari. Nggih. Lestari. Pujaning saya mau tirase tak gapuk pun saged. Oke, nggih. Pokoke ngono niki kan nggen limbukan iki kudu pujaning sih, lestari dan lain sebagainya. Nggih. Apa iso lestari? Ya iso. Piye? Sang Pate Sikro. Kuwi mijil ya nyok. Mijil arep budal. Sang aku marai Wawur. lagu-lagu anyar iki ora patek sinau lho. Apa makili dalan? Monggo Lestari Niken Salindri. Yo. Nggih. Nyelani sekedap Mbak Niken karo Cak Pertir. Pripun? Niki enten dawuh saking Mbak Nanda, temanten putri. Oh, Mbak Nanda. Bilih dalem menika Pak Suyatni, leres nggih. Pak Suyatni calon wakil Bupati Magetan kepareng rawuh. Tasih lenggah nggih Pak Yani. Tasih. Ah nggih. Wales kena nanggap. Mesti nih. Mboten niki dawuhipun menawi wonten wekdal ingkang longgar badhe duet kalian genduk Niken. Sekalian panjer. Ini Sanjangi kula nggih wonten. Kula nggih wonten nek. Terus dia apa arepe? Awakmu ki lho gua apa butuh iki lho Dek Niken. Lah ya sapa ngerti to arep. Monggo Bapak Suyatni menawi tasik lenggah Tasik, aturan tasik. pinarak wonten panggung mriki. Ya, Cok, ya, Cok. Ya, lho, Cok. Jantene lho, gampyak lho, Cok. Ah nggih. Nah, monggo mriki nggih. Monggo arum Bali Cok nggih ngurmati Pak Suyatni. Iya.
Sawut. Yuk, yuk. Itu karo bial. Yo. Keken beli sing ngaduk wis nek. Yo. Sugeng kula nggih. Nggih, kapan pun tanggal pinten monggo nderekaken. Saged, mangke. Saged. Nggih, sugeng dalu. Bucange Mas Percil. Siap, Bapak. Tadi dipanggil saya kebetulan ini calon bupati saya, Bu Nanik Sumantri. Nggih. Memang hadirnya duluan saya, beliau baru nyusul. Oh, ngoten nggih. Nah, ini sekaligus saya perkenalkan Oh, Bu nggih, siap. Sumantri. Monggo nderekaken. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sedulur sedaya sekitar masyarakat sekitar desa Driyorejo, Kecamatan Nguntaranadi dan sekitarnya. Besyuh jan penontonnya malam ini Bucange luar biasa sampai pelosok-pelosok, tapi untungnya enten di sukani napa niku layar. Nggih, layar, Bapak. Saya baru sekarang lho nonton wayang serame ini. Nggih. Ini juga sekaligus kehormatan untuk Pak Purnomo sekeluarga. Mugi-mugi angsale hajatan putrine Mbak Nanda Putri Mas Relo anggene bebrayan sageta dadi keluarga sing sakinah mawaddah. Amin. Amin. Datan antut runtut koyok mimi lan Mintuna. Nggih. Kira-kira ngoten. Mas Percil, Dalam. Pak Purnomo ini dulu guru saya. Oh, ngoten. Bu Nanik Sumantri juga guru koncone jenengan. Pak Purnomo. Oh, jeh. Saya punya banyak nostalgia sedikit Kenangan nggih. dengan Pak Purnomo. Saya kira-kira SD tahun berapa itu 81 82. Saya di desa terpencil urung enek listrik. Dereng wonten. Belum ada air. J. PDAM. J. Pak Purnomo nek siram itu tengkali. Piye, Pak Neng Purnomo? belik bahasa Indonesianya apa belik niku ya? Anu kluwekan. Keruwekan. Keruwekan. Waktu itu kabeh wong kampung aduse ngenten kali niku. Belik niku. Nek bahasane napa ya? Pokoknya tanpa busana. Kira-kira sak iku di ngoten lho. Wow. Nek wong desa jenenge udo bligang-bligung. Nggih. Nek saya membayangkan saiki ndahno viral kabeh niku, termasuk kula. Lah nggih, dane apa? Lah kira-kira ngeten kenangan saya dengan Pak Pur dan jelalai lho kong desa ketemu lagi dengan Pak Pur. Sampun purna 35 tahun. Luar biasa, nggih. Sehat, paringi sehat niku luar Moga-moga biasa. Pak Pur tetep sehat. Amin. Akas waras. Amin. Dilancarne kabeh rezeki lan urusane. Amin. Termasuk grup wayange Mas Madang. Cahyo, Nggih, Mas Percil, siap, ben Duk, nika. laris kabeh. Nggih, Bu, amin. badhe matur. Ibu, oh nggih. Nggih, dalem nderek mangayu bagya dhateng Rias Mojo temanten kekalih, mugi-mugi saged atut runtut rerentengan. Amin. Widodo lestari mulya, winantu ing sukarahayu lan saged ambangun keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah. Amin. Lan mugi-mugi enggal dipun paringi momongan. Amin. Lah niku sing penting, Bu. Nggih. Nuwun sewu. Nggih, tadi Mas Percil jarene teko lewat dapur ketemu godhong kates pahit. Nggih. Tapi kula wau nggih teng dapur kok ibu-ibu padha masak. Iki kan arep pilkada. Kang, sangune pundi? Lho ya urung wayahe kok njaluk sangu jane. Lah kula pripun iki mangke? Lah.
Mboten ngoten nuwun sewu Bapak Tapi Siyani. nggih, siap. Nggih, menawi November nggih pilihan nggih. 27 November. Serentak. Nuwun sewu menawi Pak Bupati Ponorogo kalian Madiun niku sampun ngejob benjang Oktober niku rencanane untuk pemilu damai. Nggih, niku penting niku. Kinten-kinten magetan benjang napa niku Pak nggih? Rencana paling dah. Di WA kula terus nih ketua KPU mangke. Siap. Nggih, mugi-mugi ditungakne lancar mangke ketemu malih Amin. di acara yang lain kira-kira. Nggih, siap. Matur nuwun. Karena banyak bintang dan masyarakat arep nonton bintang, maka kesempatan terbanyak kita serahkan kepada bintang-bintang termasuk Mas Perce. Mbak Niken Salindri. Salam keng Mbok De Sainah niku wau Mbak Niken. Tapi sing mburine sewar sawer engko nek ditembak panwas pripun? Mboten, mboten. Wis iki nggo tinggalan kanggo acara yoga dan sak grupe mawon ben ora di seneni kalih. Kabeh sangu kula wis tak udokne niku Mbah. Nggih. Alah niku damel rokok. Pun mekaten matur suwun monggo dilanjut dan mangke tidak lama lagi Bu Nanik Sumantri badhe mohon pamit. Oh iya. Ben lanjutne. Aten nggih, Pun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Bapak matur wabarakatuh. Ibu, matur nuwun nggih sehat-sehat nggih. Suwun Bapak nggih. Mugi mangke kepanggih melih sanes wedal. Nggih. Sembah nuwun Ibu nggih. Bapak matur nuwun sanget nggih. Dalem tanggal pinten? Solo Baru. Oh, Solo Baru to. Siap ya. Asli Sembah Solo nuwun. Baru. Oh, asline saking Solo Baru Sukoharjo. Nggih, nggih. Nyapa lo nggawa kentongane? Dikira ngejep ning Solo Baru ngono. Kowe iki nyapa? Awakmu kok sok katut rono lho. Lah kok nyapo kok melu barang. Mosok arep katut mbok-mbok pawon mau. Pujaning sih nggih. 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 Lah niku paling kathah paling mundutan Oh, dereng. Dereng garap. Dereng. Wah, urung. Dereng garap. Lidang biru. Lidang biru Lidang sampun. biru. Lidang biru sampun nggih. Lah nggih. Apa? Lah nggih, lidang biru nggih. Oh, pundutan. Ah iya. Ya salah dipun aturaken Esok. selendang Haluan iki, biru. Yo. Paling kathah selendang biru. Yen kowe
Adianto mung gamelan nyel tak percil nyatane ya lumayan ya. Tapi saya nek gamelan, Pak. Nggih to, Mbak. Tambah ranca, iya Nom. Nggih. Kula damel niki sakniki. Kowe tangtung-tangtung apa? Apa to kuwi? Tekel es. Dikongkon dar. Nyapa dar gombe sing ngakon. Tung tung. Dodol apa to kuwi jane? Dodol sandal. Niku wau jan pamundutan jan sawah brek-ambrek. Nggih. Sampai radi kanu mangke mboten sekeca kula niku. Lah nggih. Wong nggih naminipun menika lagi katresnan to. Nggih, leres Pak Cai. Yai ingkang kepareng tresnani dumateng budaya. Nggih. Nggih sak saged-saged mangke dipun aturaken. Mboten menapa. Wong godhong kates ae iso nglegakno weteng. Nggih, wong sembukan niku lho damel gakne menungso niku saged lho. Iya. Iki ngoten ta Mas Angge. Si jingkas aku paling seneng yen genduk niki nembang kitir sumilir. Ngeten lho Mas Angge. Senenganku kecilek. Pripun? Karep kula niku mawon. Sing pundi? Iki kitir sumilir niku karep kula. Apa judulnya apa? Kitir sumilir. Kowe aja omong dek ini luput. Awet diantemi wong kene. Iya. Kitir sumilir menika karyanipun Ki Gedhuk Siswantara saking Kediri. Kediri niku. Iki lek Kitir Sumilir Mbak Niken karo Madangkara wis klop tenan lek iki. Nggih, kula sering ningali kok. Kapan? Iki tanggapan terus kok nonton iki kapan? Bisa nonton. Lah lak YouTube sing 3 dina Oh iya. ya roh to, Bang. YouTube Pak, YouTube tiba. Oh ning TikTok. TikTok. Lain Mbak Niken nyanyi lagu Aja ngomong. Similir. Kitir sumilir. Iya. Enggak iso ngomong R. Rambe perkara lambemu luput kok. Ora padha karo kakange ra iso ngomong R. Kitir sumilir. Tembange lak niken mesti pas. Pas. Jalukane cah nom-noman ibu-ibu kuwi lho nunggoni ket mau. Iya Mas. Kuwi yo senenganku kecilek. Nadane sampeyan, Nduk. Enek nada. Enek wi. Anganku. Oh iya lho. Bocah iki pinter lho bocah iki. Lah nadane sampeyan, Nduk. Anganku. Mbak Liti jajal Mbak Liti. Awamu. Masa yo ra iso. Iki lho penak, Nduk. Anganku. Kung anganku. Kok elek to suarane sih? Yo aja dadi. Ikan. Maka kanca-kanca Kitir Sumilir. Yo. Kendangane enak Mas. Asik asik. Asik-asik. Bersama Awas, hei, Niken saling trio. kita goyang lagi bro. Nyala abangku. Madangkara menyala. Bukan kaleng-kaleng.
Nggih, matur nuwun luar biasa powere sik luar biasa. tenan, Mas. Bocah caket ayu, bang suarane kepenak. Apa-apa ya iso. Apa-apa degane kambil ijo bejane Sing duwe degan. Ndek bojo. Nggih. Lah wong sing urung duwe. Ucapan terindah untuk mempelai berdua Cak Percil monggo. Nggih, kula nggih namung ngucapke menika sing penting seger waras, sehat selalu, diparingi rejeki ingkang barokah. Amin. Ngoten nak kula ngoten niku. Nggih. Nulis rendem Tansah rukun selawase barokah lan barokah. amin. Nduk Cahayu. Liti ayo. Selamat Apa? berbuka puasa. Paling gak yo muga-muga bejo donya bojo akhirat ngono kuwi Ya, ya ngono. padha karo omonganmu lho. Ya wis. Sembah nuwun Cak Percil nggih. Genduk Niken terima kasih sehat selalu. Mbak Liti karo Mas Lentem. Muga-muga mempelai berdua tansah pikantuk wahyune jodoh. Amin. Ya nduk rakit mbacut nih gelar cerita. Monggo tak dherekake, Mak.